lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Wah kenali, derali ya, ya, ayo le, kesel le, gabut gawe le, ayo le. Ayo le, orang mana kau cerang le, lah. Kanjang piye iki? Iya. Mi. Ayo iki namanya mi. Coba Gus. Kilo mi Gus. Tuh menurut kancane lho jumpalian profesional. Dicontoh delok wong menebane lho. Kok jeng sini aku kok. Kan adewe kemajaremu profesional. Lah adewe ning kene wae teko ya bareng. Era Terus teko ya bareng. Ya ngono ki ya andum salah siji, kowe wis depan del. Aku ya karek del ngono mau. ora ngono ya dicontoh. Lah ngono wae jumpalian masamu harus. Aku mau ngono kan. Piye? Dia mau Contoni ya, aku ora ngerti kok. Oh, baleni. guru kira ngerti lah mau. Ayo, jago. baleni aku Ya, ngerti. ayo. Ayo Leo, ya. Bentar. Kesel. Iya. Iya rasanya gitu. Rada loro. Panggung cedhik le. Bersyukur wis dicepakne latar ombong ngene. Panggungnya cedhik. Bosok aku ya buang aja lho sakane iki tak krikil. Ora apa-apa, totalitas ya. Totalitas ngono ya. Mau ngerti ora acarane apa kowe? Acarane wong delok. Wong delok ngene kok. Kok iso wong delok? Adewe kemeng ditanggap adoh-adoh. Kowe kon rene kon nyapa? Kok iso wong delok iki? Reokan. Astagfirullahaladzim. Ora aku. Iki mau lah acarane apa? Acarane kae selamat datang. Orang tau dijejeli. Iki ku lambe
uduk cangkir lah sudah. Tanganmu mabut elek. Lah kok iso? Lah iya mau iki kene malah cepat elek. Cangkeme kancane diawak-awak. Ora Carane sing bener. acarane iki Walimatul kita. Oh iya. Sunatan. Kalau sinten sing oh kalau mriki. Mriki Dek. Gak apa-apa. Rene. Saya padha. Apa iki? Ora usah wedi. Ora usah wedi ra dicokot. Ah, mosok kan ngeterne mamae jajan. Wah, Mama. Nah. bagus ya ngene Bagus ya. ya. Namanya siapa? Sinten? Nando. Oh, Nando. Ngerti apa artinya Nando kowe? Ora ngerti, gila kowe ngerti. Aku. Aku ya ora. Ini kan bagas tugasnya kowe. Aku. Kowe sing ngoncaki Nando. Nan. Nan ki nganu. Tenanan. Tenanan apa? Nan. Jenenge oso. Tenanan apa? Aku mau buri lek urung ngoceki jengene lho. Oh wis. Nganu lho. Oh iki didelok masyarakat kene. Ojo ngisi-sini we. Oh iso. Nan. Apa ki? Oh. Angel men lho. Angel lho jene. Iso. Kowe liyane kuwi. Liyane kuwi. Ya paling gak dhewe doane. Adike Dek Nando mugi-mugi dados anak sing saleh, Amin. sing Ah. bermanfaat kagem keluarga, Amin. berbakti kedua orang tua. Amin. Ya. Pinter sekolahe. Amin. Sukses ke depane. Amin. Iso junjung derajate. Wong tuane. Dipikul. Apa? Anu, Dipikir dhuwur, pikul dur. dipendem jeru. Apa kowe jarane? Wong kudu jule Pak. Kocar lebih jame wae. Oh. Boten. Iki mute jaluk dicerpis, Bu. Yes, pokoknya tambah pinter ya, cah bagus. Aja ngisi-ngisini. Ngene iki aja kaya dicontoh kaya ngene-ngene iki. Aja dicontoh ya. Dicontoh sing apik-apik, oke? Tos sik. Wis, ngono. Aku wis dongane adike kowe gentan wong tuane karo masyarakat kene. Wong tuane karo masyarakat ini. Heeh. Keluargane kaki keluarga Bapak Ibu sinten? Kalih Bapak Ferry, istilah kalih Bapak Ferry. Nah, kuwi lho. Mugi-mugi ada di keluarga sing ayam tentrem lan iso. Nah, iki lho. Iya kok balik. Iki tau sekolah ora jane iki maca ngene kualik. Oh. Kok iso. Tenan. Alexa Teguh Fernando iki anake sing jenenge iki lho. Iya. Bapake Ndi. Bapak Ferry kalian Ibu Kristiana. Kristina. Pripate lagi PC siji. Amin. Kancane Dongane sing apik gek dilanjut nah iki. Ayo muga-muga dadi keluarga sing ayam tentrem lan iso guyub rukun tangga teparo. Lek duwe sithik jajanan yo diolehne ning tanggane. Contone kok ngene iki duwe gawe anak-anak acara duwe rezeki ya to. iso dadi tontonan kanggo Tumplek tuh dadi siji enek sing dhuwur kae. di dhuwur ae. Kayak delok iki wah jan ngemper barang kae luar biasa. Luar biasa. Jan masyarakat kene jan. Heeh. Iki diaman yo. Iki desa apa iki? Desa Bawu. Oh iya desa Bau. Kentenan kowe iki desa Sakitare mugi-mugi desa sing guyub rukun. Maju sejahtera. Allahumma amin. oh iki sik dilanjut. Acarane sudah isih ana nang Cepake jamu kae meneh jero. Ya to. aku ora doyan. Ora jamu kae malu gedhi plenuk-plenuk. Wong akeh emang lho. Oh, lha di. Ya kae kok ben metu kowe joget dhisik. Oke, baik. Ayo.